Mene dhewe iki wis BCA narane ya. Pesta ngono ae lah. Pesta. Pesta. Pesta mongko judule wis pesta. Ya jenenge pesta iki kan kudune seneng-seneng. Seneng. Ya seneng memang seneng-seneng tapi dibalik seneng-senenge iki Senep-senep. mbok menawa nek batine. Iki lek ngomongne seneng kan ono kaya lagune kemanten baru. Duhai senangnya kemanten baru sing rewang sing kesel. Selamat datang di Mas Podcast. Podcast by MSP Studio Official. Rabi. Ya. Muiting. Rapi kok kawin? Padha ae. Rabi. Ra ngono ya. Ra ono. Lione kejaba. Heeh. Ngono ki lho. Ra ono penake. Ya. Ra ono penake urip kejaba wong sing duwe batur. Lagi lera. Bisa urip iki lagi lera. Ndang kira nek niku. Bisa urip ki lek iso ya duwe batur. Mbok kali mangga batur dhewe. bature wis dipendhem bae. Jodoh lagi lho. Wah iki. Jo, wih. Apa Jo? Jo ki. Jo. Se. Jo ngono jo ngene. Jodoh, bojo. Jodoh. Berarti jo ya jodoh ya. Kuwi jodoh ya ya. Jodoh ya. Jo. Ora jo lho. Iki jo. Ya kuwi engko dadine ya kuwi. Jo. Jodoh. Allah nok. Kelange metu. Dirangsang. Yogone kan anji. Bumi bujang dinding langit gelap-gelap. Dino rabinya pokok kok mesti lek bareng-bareng. Iya. Kok kadang ini lek nggone ning desa wong iki kadang iki gelem apa ya? Iya. Ya ngelos sing becek akhire lek nggone dhewe arane kan becek. Dino kok bareng-bareng becekan sedina nek ping 5. Jane iki wah nek wong 5. sing penting iki jane iki dhewe teko jane. Jane ora di teko ya. Teko sing penting. Yo ora enek wong ngongkon Ndak. Kowe becek kan ora? ndak. Nang undangane ora ana tulisane RT. Ndak. Ndak. Ya nyate yo Nggih. pertama dukune padha, hitung-hitungane padha, temune yo padha. Bicikane yo padha lho. Kok bojone padha. Bojone Yo yo ngene. hitungne. Aku iki kadang ki tau diceritani karo wong sing anu ya, duwe gawe kan memang anu wong becek kuwi dingge sistem dagang. Kuwi eneng. Aku sok setahun kas arepe mantu. Ngono ya. Oh, tak kira setangga sak rabine. Setahun kas arepe mantu, aku saiki mempeng becekku akeh-akeh. Dengan harapan setahun kas otomatis bisa meringankan ibaratnya padha karo wong nabung ya ning nyelengi dilalah teko hari hajatan mantu sing diharapne ya sesuai karo sing biyen becek 1 juta 500 dan tibake balene iki ra cocok. Lah kuwi oke sing padha ngresula. Lah kuwi sing salah ya dhek dhewe. Mergo niati dagang wae. Didai dagang. Sajane lek ora niati dagang kan yo seneng-seneng ae to. Seneng-seneng. Dewo, dhek duwe gawe kancane bodho teko bodho Lah. ndongakne. Sajane kan yo kuwi. Perkara kowe pro beo pira kan ya wis Nah, sak ikhlasmu, sak duwemu. Ya iki ya pantese nek ngono tok. Cara becek 20.000 ya ora pantes.
Paling min yo 50 to. Ya lek 20 tahun kepungkur yo suapi. Yo pantes. Dadi terus ngene. Piye? 20.000 lek dolar yo. Nah, ya iki jajal aku. Aku ndek pitakon. Ngomong pantes-pantesan ya. Pantes-pantesan. Becek 20.000. Iki dilala 15 tahun kepungkur. Heeh. Nah, sing dibeceki kuwi akhirnya balik neneh lagi saiki misalnya. Iki wis 15 tahun sing saiki 20.000 kuwi ndak patek aji. Dapat haji. Terus kuwi piye ngono ki jajal? No kuwi iki lek roto karek anu nih. Cara ibarate iki yo karek niate ya kuwi ya. Karek niate. Karek niate biyen iki lek memang pancen awal dek iki becek pertama memang niate pancen yo butuh iki memang yo ndongakne manten. Ora memang sistem dagang iki lho. Yo wis monggo-monggo arep balekne 20 yo monggo. Arep balekne 50 yo malah matur nuwun. Yo mlakno yo saiki terus eneng sing duwe keluhan pah ngene iki ora cocok karo lah. Iki kan sing becek nggih duit, tapi kan yo enek sing becek. Yo, kuwi lho. beras kan panggang. Kuwi lho Beras sing panggang. perlu dianui. Aku yakin akeh wong sing resula sakjane. Ning ndak kewetu. Nah, Krana arep ditokne pun yo ndak pantes. ndak pantes. Ngene lho. Lek menurutku iki cara anu lho ya. Kabeh iki kan yo duwe panemu dhewe-dhewe wong. Ya awake ngomongin kan penemune awake. Penemu. Penemune awake. Lek menurutku berhubung awake dhewe iki butuh iki mung siji pancen yo pantese wong awake dhewe iki manusia makhluk sosial. Wong urip tanpa ora iso urip tanpa bantuane wong liya, manusia lain kuwi makhluk sosial. Tuna sosial. Nah, lah otomatis umpama awake dhewe teko ning hajatan, mbuh kuwi iki kanca apa dulur, apa tangga. Kuwi yo niate ade memang yo silaturahmi kuwi sing paling kunci utama kuwi. Satu silaturahmi, sing kedua menjadi saksi. Nah, sing ketiga ki ndongakne. Ngono wis mek kuwi tok. Ora duwe aja ngaten duwe niat unsur bahwa harapan, ora usah duwe harapan ning ngono kae. Lek duwe harapan aku becek teko sok gen dibeceki kan harapan ya. Kuwi ndak pas kuwi. Akhirnya mengkuciwo nih. Kuci. Iki ki enek cerita soal ngene. Aku iki tau duwe kanca. Iki rasa tak sebutne daerah. Ora usah. Enek tit nanti sensor gitu. Wong kono kuwi, wong daerah kono ki akeh sing lunga. Jaman Lunga. sono aku ketemui waktu merantau. Heeh. Nah, alasane nyapa wong-wong nggone kono, nggone wong kuwi kok bodho merantau. Ngindari wong ewuh arane ngono. Hindari wong ibu. Nyapa kok ngono? Ewuh ki ya tak tangkap berarti lek cara dhewe becek. Mau becek. Hajatan. Nah, kuwi sekitar 20 tahun kepungkur. Waktu zaman semono kuwi ya. Gawane kuwi rata-rata. Rata-rata iki ora dulur ora kanca. Rokok rong slop. Romslok. Nah, duit waktu Duit. kuwi wis nyatus. Nyatus. 20 tahun kepungkur. Wah, Rokoknya reco pentung kan. Saiki renek. Ina. Akhirnya apa? Saiki lho renek. Bodho ngindar, bodho merantau. heeh. Kuwi soalnya menurute wong-wong kuwi alasan sing paling pas lek merantau kuwi ibaratnya ora bakal goleki. Ora bakal Kamangka setengah saking yo pantes umpama ndak teko. pantes mau ndak teko. Menghilang dari kenyataan. Kamangka alasane yo setengah saking sakjane kuwi. Lah saiki ta lempo, Pak. Sesasi terawong 10 tanggone ngono. Kuwi lho. Repote lek diniati iki yo, maksudnya diniati kaya dagang. Dagang. Hmm. Yo ngene. Lek memang ada kalanya memang apa ki niate wong enek. Kalane wong duwe hajatan iki ora contohnya ulang tahun lho hajatan gede saiki yo wis usum. Aku bendino ngene Bang Hajat. Ulang tahun ya, ulang tahun iki Aja di belakang. apa maneh daerah kidul-kidulan iki. Iki ulang tahun yo stoy Robson yo wis ngono. Memang yo ada kalanya orang yang hobi. Ngompengi rokoknya laris nih, Mas. Hobi hajatan iki ya. Senan. Sakliyane kuwi pancen yo ada niat Sak slop.
harapan dagang kuwi kae. Wah, lah aku becek ndak leran-leran iki ra ndang duwe kajatan iki balike kapan lah kuwi ada. Sehingga seolah-olah kaya dienek-enek nih. Dia enek-enek nih. Seputune tanggane ulang tahun. Biyen urung tau dipitoni lah iki lho. Ngenek-ngenek nih hajatan. Kucing kalau diulang tahun Iya, ini. Ngono ya memang bene, tapi ngene ae. Hidup-hidup ya biar wong iki cara uripe sing butuhne kan ya ketenangan. Wong ngono iki paling ketok ya wis uripe kan selalu diperhitungan. Wong urip lek selalu dihitung, kuwi ya ngono kuwi lho. Takut dengan posisi. Yalah, gitu. Takut. Intine. Mari dihitung kok. Bah aku rono kok lek